kados diparingi sekul kaya mayoran ngoten ya napa? Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin Allah menika maringi petunjuk kathah maceme nggih. Kelas umum menika kelas alam mimpi. Lek mimpi diparingi nedha diparingi nggih kados mayor-mayoran nika krana niku nedhoan niku biasane nggih angsal rejeki senajan kedhi senajan kathah ngoten nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Niku hak kebenarane Allah napa ingkang diparingaken dhateng Allah petunjuke lek sae nggih nggih sae. Lah ngoten nggih. Lah lek menawi panjenengan mimpi diparingi ndok. Lah niku ndak napa? Terus pundi? Nah, atos-atos panjenengan. Panjenengan lek mimpi diparingi ndok balik-balik dhateng tiyang niku. Nggih berarti sampean kate dikirimi. Hadiah. Tadi malam saya. Nggih. Telur empat. Nggih. Ditaruh apa bungkus plastik. Baik. Terus saya terima. Tapi yang dua itu kena tangan saya. Hancur. Ceblung. Ya. Nggih. Nggih alhamdulillahirabbil alamin niki nggih kula napa kok sampai dugi mriku wau nggih kula mboten ngertos nggih niki sing namine kitab jamaah moko panjenengan tangletaken kejadian istikharah niku ten kula nggih alhamdulillahirabbil alamin kula jawab nggih lek telur niku umume panjenengan kados dingotenaken kula mboten meden-medeni mung sekedar mawon nggih panjenengan diparingi istikharah diparingi telur niku biasae kajenge disantet tiyang enten sing ganggu panjenengan. Lah niku mongko panjenengan mimpi niku panjenengan ibarate nggih sampeyan sedekah. Nggih sak ikhlase sampean mboten usah kata-kata, mboten usah yok napa. Cukup sak ikhlase panjenengan mawon syariate dilakoni sedekah. Nggih. Hakikate makrifate wong panjenengan niku pun gadahi amalan maksudipun kula pun gadahi istiqomah ngadep dateng Allah. Senajan sampean boten tendukure sadada. Mongko panjenengan mimpi panjenengan beberapa telur itu hancur. Karena keimananipun panjenengan nggih boten sing ngejur niku keimananipun panjenengan Allah ingkang semerap. Lah ngoten. Lah lek terus-terusan ngoten nggih niku wae pun sampai selawati sampai napaaken mawon mangke Allah ingkang ngatur. Dibalekaken dateng Allah tiyang iki ambek mokoh tiyang sing sadean niku senajan boten mungsuhi wong kathah mungsune krana atine elek-elek senajan sadean boten sami nutup-nutupi warunge tiyangan ngoten nggih. Nggih mugi-mugi mawon Allah ingkang nglindungi panjenengan. Keselamatane donya lan akhirat lan putrah-putri pun panjenengan cukup mawon niku cek mboten dados ingkang sing dipikiraken sing kados yo napa sing nemen cukup mawon niku dianggap kembangane turu. Mongko enten tiyang sing berbuat jahat, enten sing nyantet sampean, enten sing nutupi warung sampean. Cukup mawon sampean anggap niku kembangane turu mimpi niku moko tidak berfungsi. Setan ejin niku mboten gadah kekuatan lek mboten dipikirkan. Lah niku lek panjenengan mboten pikirkan, mboten enten kekuatan mereka. Karena mereka juga mintanya kepada Allah. Moko menungso niki jauh nang Allah langsung tanpa syirik, tanpa kafir, tanpa murtad. Moko menika Allah mengayataken. Nggih. Sapa sing sekutu karo laknatullah tak sepuro tak dadekno penghuni neraka jahanam. Lah niku gampang mawon sampean, anggap mawon mimpi wis gak usah dipikirno, masih ana glodak, masih ana bayangan lewat, masih ana beras kuning, saponi mawon, masih enten uya, saponi mawon buang dan peceren. Mongko urusane Allah ki ambek niku. Sedanten menika mboten enten enggak ada kekuatan kecuali zatullah menika. Lek panjenengan pikiraken waduh aku mimpi mang di omaku dibalang ndok. Aku mang mimpi dikei ndok iko tak pangan. Akhir sampean pikiraken akhir sampean sakit.
sampean loro. Tapi lek sampean mboten pikiraken alah mek ngelu ngono truk, mangke sampean selawati sampean napaaken ical kiyambek. Lah niku nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Segampang ini bab-bab ilmu teluk yang ditakut-takuti. Nggih. Mung sekedar panjenengan anggap niku mimpi mawon. Nek ancene mboten mimpi nggih niku wau. Sampeyan saponi buangten pencerahan mawon. Nggih, pun jelas napa malih? Nggih, alhamdulillah semudah niki ilmu-ilmu teluk sing ingkang sampeyan tangleti, sampeyan takuti kalian kula mudah. Nek kula wis remek diuji kali ngoten-ngotenan niku. Tapi alhamdulillah sampai saniki kula sik bujang, sik sehat. Mboten sakit krana niku wau, mboten kula pikirno. Tetep ibadah kula urusane dateng sing damel alam donya sak kabehane niki. Cukup sholawat tok mawon, cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.